Bagus ana RMU Raden Mas Uncek. Eleh ngigel ngono iki ya wis meseme ra penak Uncek enggak. Dole endi ta? Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacan ana Mas Uncek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Olel. Kuwi kaine pirang senti ya? Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dodang aran salib hatiku kayongan lor saya anak baik batur dasar ayu lancar okang-okang hatiku yo sedikit ga iki lho Pak Nardi. Dodang dodang jauh tinggi. Tapi ngastomik tak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak, lu saku. prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah, cak Kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok. Lho iya. Kok mboten direncangi saniki. Lah ya kudu andum basuki Oh, kono ngeten, kono nggih. sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinunga saling ngoten. melengkapi. Sitok Oh. ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula di- nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megang kowe ta? Jan wetoke wayu-wayu. Wah, muentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu Nggih, ya. witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lha kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya arep dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh. Mergo dadi- didhekke sela-selaning sela, nguneke Nggih. sela,
ditokne. Ditokne. Ditokne lek Yen wis oleh wis selo. selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh kudu enek selone. Oke. Rumahku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten Sidomulya kok tanggamu ki. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh nang brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. Wong ade nrudus kaya. Saking rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Lek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Wah, lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, masak. Lah terus gandengan kok trek kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek ki. Tok ganjel tok. Oh gajal. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh, Anu, alah. wonge piye wis kek. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika, tulisane ki lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Pundi? Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den? Sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane di templekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi kuli, ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo anu. nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bintine tak jak dolan kowe mendina. Angger Dolan lunyu to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Kayak terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe Kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi Nggih. wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga Ah, ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sinden. ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung Ndi bedake uceke iki. ndi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor- amar wedhus ngoten to niku. Eh? Ndi amar wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Eh. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grabya, Semana, hmm, temulung, ngaten. nar. Nar.
kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur.